Omane do ting clebung ora karo-karuan. Ya ini beda teko adalah. soalnya kenapa? Oh, aku ora melu-melu aku. Batesi kok. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab dudu Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting clebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep terus ngobot. Kan aku arep mayang dera tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudnya Pak Seno. Ngapa? Dasmu ra ketok. Ketok wae. Ala biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Iya. Hah? Kowe arep melu budek piye? Ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ngerti dikene nek kayak 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra pokone aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti suga-suge ora. Iya, iya. Ayo Tin, ganti-ganti. Nggih. Anu sisideman. Nggih. Ngomong iki yo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok hahe Sing hahe. lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya sa. Oh, ketoke Ning, ayu ning. gelek bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange Kritenan nang tasih Ayu gelek bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange Lisa klop. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Bodek bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Yo, ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nanti. bingkem Melisa iki ora dinai sinden sing galak ndak ora. Ayo Tin. Yo. Ho ho. Ki the mother of sinden galak. Ya. Wes panio kowe. Kowe sinden lengene ditato kala jengking. Lagi sak gentakan kaki we geber gemuruh he medeni tenane. Diam. Kowe nek jalan ngono wis gempa sakmene iki. Oh, Iya. Ning kono wae aja bergerak. Engko nek gempa piye? Iki mau ya ono gempa ketok ya. Lah iya coba meneh. Emoh. aja kowe wani dikabruk tenan. Medeni iki. Kabruk kaya pitik. Ha kuwi nek mbak niki pitik lagi ngendoki nganu ngeremi kae. Iya. Mesti jegrak wulune. Heeh. Jegrak wulune. Ya ora ming pitik sing jegrak wulune. Apa? Ya menungso ya sok jegrak to. Aku ora ngerti nek kaya ngono kuwi aku. Apa ngono apa, Bang? Apa sing jegrak? Wis, rasa diajari. Menungso. Tatin wis senengane marahi sing ora-ora kok ya. Ora ana wulu menungso kok jegrak ki ora ana. Ya tak takon Lho, nek jenenge nek liwat gondalan wedi ngono kae. Liwat dalan angker terus wedi kan kene do jegrak. Kae gitoke sing. Lah ya wulune sing cilik-cilik iki do jegrakno lho. Ayo ning ora kabeh. Jegrak ki piye to? Jegrak ngadut. Wulune ngadek. Heeh. Wuluhe duwe sikil. Duwe. Terus mlaku dhewe. Heeh. Piye kuwi nek berarti nek malah bingung kowe ora. Aku mulane heeh wae. jegrak. Soale iki ngoyak terus nek ra ngerti iki. Ya Oh ya omong ora jelas kok. kok nek diblasoke bertanggung jawabku sebagai S2 piye? Malu lah. Malu. Ya salah S2 kok goblok. Dudu goblok, durung reti. Ya. Makane takon. Ya kuwi sama dengan meh padha. Oh padha ya, durung reti goblok ya.
Ora ya beda. Ora ana wong goblok di dunia ini. Kabeh pinter padake. Pinter meh ngurung ketok to. Durung ketok. Piye maksudene? Kowe iki ya pinter ngonek-ngonekke. Ya pinter. Mas Kesuan iki ya pinter mengelabui orang. Ngono kuwi ana kebercerdasan tuh sendiri-sendiri. Labi sapa bojone? Sapa kuwi? Ki Kesuan iki lho. Oh. Ki genjek. Kok ki genjek padake genjek iki babi ya. Iya. Udu genjeki bagus. Iki tadi bagus. Oh ki bagus ki genjek. Ki anggere engko ngelok aku genjek tak ajar. Lah iya kan kowe genjek banget. Ah, Ngono lho, kudu bangga. aja percaya karo cangkeme Tatin. Genjek iki anak babi. Anak babi. Genjek. Cari bagus. Ayo. Arep nembang apa, Tin? Apa sah? Nah, iki pamundutan ya ono. Ya. Apa Program pamundutan. Oh iya, pamundutan. Sesideman, iso ora? Sesideman, Bawa. Nggih. Iso ora Gitu kuwi rasa. tak takoni. Sesideman iso ora? Kula Heeh. iso. Ah, iso ya ditembang-tembangke. Ayo, kowe lagi sadar to, Sa? Budek. Gayane iki gleleng banget ning budek. Budek gundulmu ki. Ayo takon sitik-sitik, he? Lek sing ora jelas kae dalange. Ora jelas apa ngaku lek omong jelas kok kowe iki sing ora jelas ora. Lah piye jejel? Sesideman tetembangke. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Sing apik. Nggih. Apal ora? Apal. Ora apa lagi. Nah, Apa kowe do? ora apa takono aku. Piye jejel omong apa kuwi? Nek baleni Pak, ra krungu iki cah gleleng banget. Jejel kuwi lho, jejel kowe. Budek. Budek. Aku budek terus jejel kowe nek krungu. Oh iya, Rungokno. coba Pak. Elisa. Ah, gula. Aduh. Sesideman iso ora aku? Saged. Oh, bawane ya iso. Saged. Lancar. Lancar. Ayo meng ngono kuwi lek ngomong mau. Nah, Ora. Jaluk kiwa apa tengen, ha? Jaluk kiwa apa tengen? Tengah. Kiwa apa tengen? tangane mung kiwara tengen, ra ono sing tengah, Pak. Mbok menawa ana. Kok kaya Bathara Guru. Tatin ayo gawe diwiwiti. Nggih. Sesideman. Nganggo dibawani lho. Nggih. Oh, wis kira. Heh, Kowe arep melu budek piye? ora aku jelaske. Oh. Lah aja lungguh, lah kamu bintang tamu kok lungguh. Kan gantian kami yang kerja. Duite wae akeh kowe kok. Ngapusi dalange ki. Ngapusi. Duite jarene akeh aku. Heeh. Tapi sing 50% iki mlebu nggone kasih dalange dhewe. Lah kowe Iki ngerti nek kayak 50%. makelar ngerti ora? Makelar, Oh. makelar apa? Makelar sinden. Makelar sinden ngerti aku ra apa ning aku cen ikhlas kok. Kula dalange sugih ta? Sugih. Bar iki kan pendopone tambah siji meneh. Kowe iki diomong apa ya kowe? Wong direwangi dipayokke ngene kok mesti sugih ora. Iya. Ayo. Ayo Tin, diwiwiti. Nggih. Anu sesideman. Nggih. Oh, iki yo. Nggih. Si sedeman sing lancar. Lho, krungu aku wae krungu kok Sing hahe-hahe. lancar ngono ta? Iya. Nek didelok ayu ya, Sa. Oh, ketoke Neng, ayu neng. gleleng bodek. Ra masuk. Jo. Ra apa-apa dalange karo Lisa klub. Ra Bodek. apa-apa. Bodek. Bodek. Kalau Anda masuk angin, minumlah bodek. Bodrek. Wow. Bodrek. Kudu bodek. Aku budek ora apa-apa ning dalange bosok. Ya, ora wae kok ya Lah ya ngopo. ngono. Botrek kok bodek. Bodek. Yo, Yo nanti. sesideman. Wiwitane Suarane yo apik. Krungu Apik. krungu ya nek jelas ki krungu. Ayo. Apik dudu pek tok. Apik. Dudu pek tok. Iki yo edian. Lah mau ngomongnya apik, Mbak
ada kesalahan di situ, kurang huruf A. Oh. Tak betulin, dia kan agak bodek. Ah. Aku menggarisbawahi lho, biasanya ini nek menekankan. Iya. Ngono kuwi nek apik ya pik, Oh, nek apik. nek jeruk ya jer ngono. Jorok. Kok geri-gerine. Apik. Aku ra- Apik. Iya, ngono kuwi lho. Gusti paring ana pangapura kagem sinden kula. Kok malah doa Sami ya? emut dhateng margi ingkang leres. Kok malah doa apa ya, Pak? Ae sing marai cangkeme elek kae. Aku lho. Cangkemmu elek piye to, Mbak? Lah iya nek apik kan pik. Pik. Nek jeruk ya jer. Rok. Kok jer? Kan nemburine. Lah iya nek aku ra muni rawani kuwi. Soalnya artinya beda. Tekone teko adalah. Soalnya kenapa? Oh, aku ra melu-melu aku. Batesi. Ngapa iki? Berarti sing tanggung jawab duduk Pak Seno. Mbak Tatin tanggung jawab. Omongane do ting jlebung ora karo-karuan. Ya ora usah ngono kuwi. Wis tak Kaya arep cepet terus. ngopo. Kan aku arep mayang dira tarati. Ndasmu ra ketok. Dasmu. Mustaka maksudnya Pak Sena, Ngapa? ndasmu ra ketok. Ketok wae. Malah biasane karem jeruke kon nerangke kuwi ora iso. Wis iki gak nembang. Nembang sa. Anderek sang pekik. Lanjutane. Oh iya. Anderek sang pekik. Pekik. Yo pekik. Anderek sang pekik. Ayo sa. Ngopo? Paronan. Ngopo paronan? Ya ora apa-apa. Lah kowe nyinden sewengi ngopo? Lah ya kan iki tak jak paronan ngono lho. Paronan berarti duitmu kok diparo. Lah aku urung oleh. Durung oleh ya esuk-esuk. Ya kan akeh kowe. Mas, nah masuk iki. Wis aku mungkin kok duitmu kok aku lho. Ngapa? Geser. Bendera teruskan yung kok kaya ana kirek suara. Apa ngawur suarane dalange kok suara kirek. Ngapunten. Lucu lho lah kowe ra. Ngapunten. Tak untali orang-orang kaget. Duh, mati. Pemondok kaget. Dene Dene orang-orang orang wedi kowe. Mbah, bawon to. Karo demit ra wedi orang-orang kok wedi. Hi. Urung-urung. Arep tak nggo mancing ora? selendang. Lanjute. Kok meng siji? Lah Rasido mau guyu Selendang. Berarti lanjute, barisnya lanjute meneh. Pak Gatot iki lho. Selendang kuning Kang Sangking. kang saking wukir Swara kurang pramono ning wasis ngungrom. Sa, Apa? atine ketoke ayu ngene ning wong iki nek ning Apa meneh? kutha iki ketoke kaya kurang pergaulan. Mergane Kenapa? Kenapa? Tahu tak jak ning Jakarta numpak bis tingkat kae lho. Oh ya. Tak kon ning dhuwur ki bali medun. Soalnya Mboten mawon Pak kula mboten. Lah ngopo? Dhuwur mboten nonton sopire. sopirnya nang isor. iya aku kan ora ngerti lah ngerti-ngerti mek dijak munggah lah iki supire dipaak ra ono medun wae cerak Pak sopir aku ngono sebelane supire nang isor Yo ning isor, kok ning dhuwur. kan aku
kagak tahu. Ya sesuk tak kancani wis sakake. Kowe ning mall tau durung? Nol. Ning mall, heeh. Ya tahu ning pisan pindho. Pisan-pisan, mung pisan. Mesake Lah dalang kae iki. dalange ora tahu kok ning mall ae. Dalange ya ora tau ning mall. Rak, Walah gayane sok parlente bulane ora tau ning mall. Parlente iki apa? Ya sok keren ngono lho. Oh, aku ora tau. Milenial. Aku wonge merakyat kok. Balah. Dolan ya ning angkringan. Ya. Apa ning mall? Angkringan tek lawe aku njajake wong 45. Ya, wis do seneng kabeh pisan. Ning mall entek atusan aku njajake wong loro. Kuwi atine ora seneng. Kamu tuh pencitraan. Ning angkringane ngetokke dit 100.000. Nggo, do maem sak tutuke ngono wae nang dalan wis makasih, Bos. Sing disembah-sembah karo wong 1000 ya, Pak. Heeh. Mula tambah sugih ya. Ya sakarepku. Ning angkringan. Wanine jajake ning angkringan ya. Srawung ki ora kudu ning nggon apik. Srawung ki ning nggon sing merakyat malah justru srawunge oke. Bener. Nang mall marah larang. Iya. Larang tapi tukonane taksi London. Alah, tukune pitmu nek encen kowe golek sing murah golek ning Klitian. Sing second tukonane taksi London. Walah, gleleng yoan padha wae. Kowe iki do nembang kowe apik kok dadak do cerewet iki ngapa to? Yo. Anggung marang Bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alih. Pak, sesuk boncengke Mbak Tatin nganggo taksi London. Ben ngetril ngene iki lho. Ya ora. Numpak kowe bonceng Pak Seno, engko Pak Seno numpak ngetril numpake. Ah iya. Iso munggah ngene. Maneman pitku. Pit luar negeri menggo boncengke Tatin. Lah Tatin iki seprene iki nek ngepiti wis gila kok. Kaisa. Oh iya, kowe tau tuku pit federal dijajal bareng medun sedele ilang. Nendi bareng mlaku tiba klothak wae iki apa? Yo. Kaisa ya. Wis rasa tok gagas. Arep ndelok aku. Rasa ayo Kowe Ben. nek ngepit ilang Terus nase. Terus Delok to pakune delok. kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngapa? Iki paku sok Dasare dalange pelit ra umum. Geblek wingi tempene mambu. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggo-ganggo. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra enak. Lah nggih enak ta mambu? Gonamu iki urung bosok. Semangit. Lah iya. Sing penting doyan rasa omong wae. Iki kok sinden iki nek karo kowe kok iki mbok iki cacah siji iki mbok nek karo aku jan le nganu nyilakake ngrekoso nak. Iya ngono ya. Aja kok iki engko mesti ngudal-udal perkara nek aku latihan tak sugih gule kobes kuwi cerewete tekan ndi iki. Nanti wong sing streaminge ngerti lho. Nek aku streaming ngevlog kan mesti gimana Pak Seno gule kobes dengkul mlocot aku. Ya mung saka cangkeme cah siji iki. Nyata kok ngopo? Aning wingi rak ora. Sing wingi rak gule tenan, iwake tenan tak nganti tak ciduke. Iki lho, iki kobes po iwak, miprate didelokke aku. Alah iwak ping dikeki kok. Kayak sapa? Sing iwak anu wedhus niku dikeki sapa? Sing juragane tenda kae sapa? Kae mbayar ya, Cung. Aku muni dikeki.
Padake ya ming wangun-wangune ngono lho men kono ketok mung. Iya, iwak wedhus dikeki. Wedhus ya dikeki, wedhus sak ilarang ya dikeki. Iya. Iya. Aku dandani kothak kok, ini kothak kok. Mbok aja ganggu. Iki lho pakune modot ki tak. Ayo nek pas aja sing mangap aku. Ayo nek kowe pas mangap pakune tak bleseke. Iya, iya. Pok. Yuk. Ngapa wi pok. Suara kendang. Ngapa ya? Masa suara kendang anu? Nek kendang ya tak tungdang iki. Nek hawa adem kendang iki mlempem ta omonge. Ya ora men kendang sing mlempem. Ah, kowe senengane ngono iki ta kowe. Kowe senengane ngono kuwi kok. Lah apa kerupuk ya mlempem lho. Nek hawane adem. Yo. Teruske. Sing kendang ndase atos. Wi, aku iki karo pengiring kowe ngendas-daske kok. Ya ben wi Wahyu aku. Wi arep ngopo meneh kowe? Kangesenan apa? Arep manteni aku. Ora usah dipateni sok mati dhewe. Aja dipateni dilangin tupe nggo dolanan. Iki dagelane Mbah Bardi. Iya. Tak andani, Tin. Wis kowe rasah nesu. Kowe rasah nesu, jebulno sing nabuh ya bingung. Bareng suwuk do mat-matan. Piye? Nononing. Nananing ning nananing nang. Berarti sing atas ora ming ndase sing ngendang. Heeh. Dalange bareng. Iki mau wis penak alan-alan kok jenengan tok ngono. Pakune modho. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngopo? Iki pakusok e. Sritenan Satpol PP. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra. Tak tuntak budang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku muni kowe udu sing nembang kowe udu. Aku nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ameng ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 Malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana, ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titian
wani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih Lurah Semar Badranaya. Para Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den nolo garing iya Wilujeng Ndara iya Petra Wilujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang singlar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi ming batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani gonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar. Bagong, non rene. Wah, entuk dit iki. Hus. Wonten dawuh, Pak. Apa bener kowe tekan Ngastina? Kowe nggonjak garwa Ngastina. Mbok nganggo pikiran marne omong iki. Kowe iki wong tuwa lho, Pak. Aku ya wis tuwa, anakmu aku ya wis tuwa. Aku ya iso mikir bener karo luput. Terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku ming batur, ming Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane. Rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak. Aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu. Kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati. Truk rang aku pamit jare. Panakawan. Kae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dingo ngersane Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki. Ora iso matur ngersane Ndara Janaka. Iki aku kudu nyatake. Nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa, tak tempuhke pendawane. Napa maune seneng-seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur apa ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora
tumindak dosa, Pak. Reng aku ya ora tumindak sing elek. Ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong. Ndara Janaka karo Dewi Banawati ki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan. Mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwengdan nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulusa hanyakala ring mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang perjaya dhateng Panakawan tumunten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarep ana negara Ngastina. Nanjihke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprini marang kekuwataning para Pandhawa. Dawa Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita sapa us ulun iki dewa Sang Hyang Baruna ingkang jaga samudra. Wah, Baruna, Sang Hyang. Wonten menapa Bagong ulun ngerti kelawan lelakon kita. Sayektine kita ora nandhang luput, nanging diluputake dening para Pandhawa kasen. Kita golek dalaning pati. Mekaten inggih. Terus kemarengipun pukulun ulun bakal sak biyantu kelawan jeneng kita. Lan kita ulun jarwani. Pripun? Sejatine pancen ana ingkang ngembari kelawan jeneng kita ingkang wujud Bagong mapan ana negara Ngastina Panakawan. Strayali binatang panusmaning jajanan sakertaning bawana
Dadi enten menungsa sing membo kaya kula. Iya, pancen bener. Wah, ya keparat. Niki nek kula ora membersihkan nama, nyucekke jeneng kula, paling mboten dilondre. Supaya resik jeneng kula, elek gedhoane Bagong tengesaning para Pandhawa. Kita bakal ulun dandani nggon metu saka samudra. Dandani cara napa? Kita manut karo panjenengan ulun. Oh nggih, ngestakaken dawuh supaya aja nganti kawistara. Kita nyaket ana negara Ngastina. Mengko yen ana wong kang njaluk tulung supaya kita mateni sarta ngrangket Bagong kang mapan ana negara Ngastina. Kita nyaguwana. Oh nggih. Dadi jalaran kita ketemu kelawan Bagong ing mapan ana negara Ngastina. Sendika ngestakaken dawuh apa kulun? Dadi pendhita kok do lali cak anu tabah. None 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 none. Iya Bagong. Iya piye? Kita wis dadi pendhita. Kita arep nganggo jeneng sapa? Iki kale maca cara Hongkong. Iya, mapan kita pendhita Tanah Sabrang. Wis nganggo jeneng sasake wae waton kelakon sedane. Kula ajeng nganggo jeneng peparab Begawan Liceng Suwi. Iya. Sakarep kita. Kula tak munggah teng daratan nyaketi negara Ngastina. Ha iya. Iya. Sakarep kita kono kawan Bagong. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung jagat dewa Bathara Janaka wonten dawuh ngandel apa ora lah kok iki ingkang lenggah ning kepungkuraning Yayi Ratu Banowati iki ora pangling ya mung sandhangane wujuding piyayi luhur nanging rupane rak Bagong to wong edan katone mau nyemplung segara lah kok wis mapan ning negara Ngastina. Bagong wong kang kaya kowe kang ora ngerti marang tata krama. Kowe memirang kelawan Janaka, mirang kelawan para Pandhawa. Maksude piye iki? Ora ana gluduk, ora ana udan kok aku diseneni sak penake dhewe. Kowe wani gonjak kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Aja ngono. Aku ora bakal tumindak sing ora prayoga nek ora keplok tangan loro. Nek mung keplok tangan siji ora bakal muni, merga kabeh kuwi wis dipesthekke nek dina samengko Banowati wis malik tresna anu Bagong. Bagong, nun. Kowe aja sembrono lho. Monggo dados. Lho. Dados piye? Jare lagu aja sembrono. Ora. Kowe iki aja sembrono kok jrono lagu aja sembrono dengkulmu mlocot. Kairane njaluk lagu aja sembrono. Tiwas kaget aku. Nek mboten percaya kula trinanting lan ingkang rayi pun Dewi Bango mati. Yayi Ratu menapa tresna kaliyan Bagong? Patu. Katresnan kula sampun pindah kaliyan Bagong sedayanipun. Menapa panjenengan mboten
Mas paosaken dhateng raipun Arjuna. Kula riyen pancen kedanan lan Janaka nanging sakmenika sampun wonten ingkang nyuli inggih menika pun Bagong. Dimaafkan. Ambyar kowe Janaka. Ora bakal ditresnani karo Dewi Banowati. Piye kahanane kaya ngene piye? Arjuna. Janaka. Kok meneng wae ngopo kowe Arjuna? Ratu Banowati paring pangandikan nek ora tresna karo Janaka meneh kok njur ngengel kaya ngono lho. Koko Prabu. Kula badhe pados margining pejah. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang menawi Kakang Mbok sampun boten tresna kaliyan kula. Kosek to garwa Madukara ki rak pirang-pirang to. Lah yen ngono pancen pinesti Yayi Arjuna kuwi katresnane mung marang Yayi Ratu Banowati. Dene Yayi Ratu Banowati samangka wis paring mangandikan yen ora tresna karo Siadi kok Siadi banjur nglukro. Kula badhe pados margining pejah. Kosek to aja kesusu kaya ngono. Ana pendhita kok sandhangane kaya ngene iki. Niki biayaan pendhitane. Ono siapa apa? Sabta cingah kok iki. Iki basa ngendi? Takon karo aku kowe. Luwih dhisik ngaku sapa kowe? Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Ngerti karo aku, ngerti wae kowe kula keliro ning koran. Kowe sapa? Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Tiba saka tanah Kamboja. Begawan liceng suwi. Edan, ora edan serius iki. Ngopo kok tekan kene? Nglakoni tapa ngrame, nutuhi kenthongan, nutuhi bong-bong. Tapa ngrame kok nutuhi kenthongan, ben gayeng. Jenenge tapa ngrame, tempolong-tempolong tak uncalke ben rame. Suwe konangan. Tapa ngrame kuwi tetulung marang sak pepadane urip. Nah, maksudku seperti itu. Lah iki wong aku butuh dibantu mbok kowe tulungono. Apa yang bisa saya lakukan? Ora to, kowe iki ngomong apa to? Apa sing iso tak lakonane? Ora paham iki. Ratu ra modern, Gus. Ora kok saya suwe-suwe aku kaya kenal suaramu to. Membabi buta. Membabi buta. Iki saya ora cetha. Ngene wae ngene kowe, sasan dadaku ki gunung sing tanpa guna. Aku duwe mungsuh, saiki mapan ning Taman Negara Ngastina. Sapa musuhe? Jenenge Bagong. Nah iki. Kowe kira-kira iso mateni Bagong sing nang Ngastina apa ora? Lho. Aja ameng Bagong, sentir wae mati mungsuh. Naming Bagong sepira kekuatane? Yen pancen bisa matenono, minggir drajange dewan. Koko Prabu, wong-wong edan kok dijak guneman. Kosik ta wong iki ora ngerti kok. Pendhita kirang sakon. Wong Janaka omongane sakon. Mrotaya kae pendhitane nyampar gelas meneh. Rumangsaku kok wis ping pindul. Nanging mboten wonten ingkang pecah. Lho kuwi urusane seksi konsumsi kok dadak urus karo pecah banget.
iki pendhita kok rupane kaya ngene. Kowe lah keparat. Lho. Kok padha suarane? Kowe sing jeneng Bagong sing ora arek jenengku ya. Iya, dasar keparanya. Kowe sapa? Serayaning Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pendhita saka tanah Sabrang. Saka luar. Aku Begawan Liceng suwe. Kowe Bagong, kowe isih ceng ora? Wus. Mati nek semplo siraman. Sang Begawan Liceng Sumewah ki Lurah Bagong. Saeka semanten ical wujuding Sang Pinandhita babar dan wujud ki Lurah Bagong. Wondene Bagong kemapan wonten negaring Astina. Babar garwane ki Lurah Bagong nenggih Nyai Boginem. Kowe ngapa enem? Panjen kula sejo. Panjen tak jarang. Lha wis ora kuat ngrasake sampean. Sampeyan iku wong lanang ora tau ngurusi kula warga. Saben dina ming dem-deman. Saben dina ming dolanan wong wedok. Kula niku nganti kena. Apa ta entuke sampeyan niku mabuk-mabukan teng omah ngejak kancane pirang-pirang nek empun terus teglangsar do muka-muka kaya niku sing ngresiki niku lara ati kula. Mula panjenengan kula sengaja kaya ngeten iki men sampeyan niku entuk paukuman saka negara Ngastina utawa negara Ngamarta. Lara ati kula. Sampeyan iso insaf mboten? Sampeyan iso eling mboten? Nyamane mboten iso insaf. Kula omah bali teng Yam. Aku jare ngapura ya Yam. Pritenan nang tasih